Urip ibarat sinau tanpa buku. Candang tenan niku. Tapi niku jelas. Nek candang iki biasane mesti nggo masalah niku. Kadang tenan yo bensin awake ki paling dhewe penting sing dilarai. Ya wis ngono kuwi lakon iki. Kabeh menungso Ngono kae salah laku. Kleru cukup keputusan. Niki kecot ki ajeng kula setor Yo ten uga luar negeri gagal reganane nggih. memahami sudut pandange wong liya. Ning urip kuwi ora tentang sempurna lan sapa sing paling sempurna. Nanging piye carane awake dhewe ngajeni lan saling ngapura. Terus dadi wong sing apik lan aja leren dadi wong sing paling apik. Rasane masyarakat ini. Ning urip kuwi ora tentang sempurna lan sapa sing paling sempurna. Nanging piye carane awake dhewe ngajeni lan saling ngapurani. Dalem Bu. Terus dadi wong sing apik Benar tiga apa? lan aja leren dadi wong sing paling apik. Kok iso lho bayangne kok blurah lho. Terus. Nah, kok karo gremeng ae. Waduh wis wetarne. Ngene kata kok kudu nangis. Semonten. Saestu Bu. Nggih saestu. Mboten. Jenengan beto langsung. Alah mboten. Piye to Bu? Piye to karepe wong iki? Jo, jangkrik. Malah diora tarik. Aku saiki curiga karo Malah mati ngapo iki? Enten pundi? Kene. Estu. Kan di desa kene langsung.